Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Engkang kersan jangkepi monggo. Goyang-goyang campur sari. Wonten pangatak. Pun kalajengaken turi-turi putih, mbok pilih dari urutanipun atau saji. Simak rumiyin. Kembang melati dironce-ronce, kembang melati, kembang melati dironce-ronce. Sing kene setengah mati, sing kono ra piye-piye. Mbok ira, mbok ira, mbok ira kembange apa?
tresno marang Gustine. Mbok kira kembange apa? Kembang waru diwiru-wiru. Kembang waru diwiru-wiru. Bener lakumu supaya mulya uripmu. Mbok kira kembange apa? Tersun Sami-sami.